Goblok ngono mbiyen sok mbiyen ki dikon sekolah bapak ora ngeyel. Kowe mbiyen ya ora sekolah tenan lho. Ora. Tekan kelas piro? Tekan kelas 2 SD. 3 SD. 3 SD metu aku. Mergane nginjenroke Bu Guru. Aku kurang ajar to kowe iki kurang ajar kowe. Bu Guru kok dinjenroke ora? Cantik, Mas. Ora. Aku bola-bali nibake bolpen. Waduh. Aku lek teko ning ngarepe Bu Guru, bolpene tak tibake kluduk aku juga. Bolpene tak tibake kluduk aku juga. Ngerti lagi mak pertemu pucuk garisan ndasku. Keluar. Belum, Bu. Keluar. Terus kon metu aku ya santai wae. Ayo tekan rumah takoni bapak ora ya. Takoni ngopo gam aku gak mlebu duduk garisan Bu Guru. Sing jeneng murid kali duduk garisan iki mergo muridé ngeyel. Tur kuwi sah. Mergo ngopo? Nek wis nang sekolahan kuwi sing jeneng siswa kuwi tanggungane Bu Guru, tanggungane Pak Guru. Mula kowe tak kandhani ya kok. Apa to sababe murid-murid saiki akeh-akehe padha nakal, padha ngglidik mergo wong tuane melindungi murid kebangetan, melindungi anak kebangetan. Saiki guru ra iso njiwit, ra iso nuthuk, ra iso getak karo bocah. Nek njiwit, nek getak, nek nuthuk karo sing tuwa dilaporke polisi. Monggo biyen kowe jaman sekolah karo aku SD, ya to? Penghapuse dibandemke. Kuwi panggula wentahing guru, wong biyen-biyen pinter-pinter. Lho. Ora. Heeh. Kowe tau ngrabrak ora? Wis. Aku terus sadar aku terus ora ngono kuwi carane kleru ngono kuwi. Nah ya guru ya ora kebangetan terus. Lah iya ya kabeh iki sak tundha sak bilik-bilik tegese sak traju. Men bener. Ning sing kowe ra sekolah ra apa-apa, anakmu sing penting sekolah. Jelas. Ha iya. Tok sekolahke kabeh. Ora. Kuwi nek omong jelas tak kira ki gawe marem wong nakoni kok ora sekolahke kabeh. Ragat ya, Tru. Saiki ana SD sing olahraga. Oh.